Orang bersih pernah kok udu janom. Bola, ada di sana, bola di sana.
gantian nyauri nama ni. Oh, iya. Di jam kan orang itu. Ejal ejal. Ayo beli. Lemes temen. Sama-sama beli. Jangan sampai kedua kali. Aku biasa ndarai. Wong wis ngaman ke HP cuman sing mau kan kenone tripod. Cemet. Tangane ku wis diukur iki refleks nang ngarepe. Oh enggak tahu. Paling ngarep. Aduh rame iki. Nah, iya. Endre mburi tapi kan ngarep. Oh, nang ngarep bari iki mburi. Petok mang kowe. Alah tapi. Kalau ulas. Ulas. Bari iki paine wenehi. India. Jadi sebelah. Cici cici boy cici. Nah, NASA. Nah, Pak I. Enak Pak I. Met. Ah. Ayo, ayo.